kaya dulur Sinorowedi ambar sekar karo ambar wati. Lah piye to Kang Mas? Jantenan kaya jambe sinigar. Lanjut. Jantenan iki ketok endah sulestya ing warna. Iki jambe sing sak yektos. Mas pentolmu sitok, Mas dudulen. Iya. Iki mau lahir bingung to jenenge. Mbak menawa bedo ya Mas ya. Maksud e? Dadine ramuni. Salai ya Allah. Ngapa? Carane nyekel mriko. Keting aku, keting. Keting aku. Kata-kata hari ini tidak tanggapan enggak masalah. Arek longer Mas. Ora bingung to nak mau? Mboten. Alhamdulillah. Mergane apa wis cetha to alamate. Enci wong bar main kok ngono wingi ya. Lah nggih. Wonten mangun reksa. Kenapa kok diarani mangun reksa? Sejarahe mangun reksa biyen ki sepigung liwang liwung. Delalaki nodrat. Akhirnya dibangun ketok rejo mula ya katelau desa mangun reksa tok tok Jainul ciri pak jenengan takon metu kene to nang jenengan metu Rimalang bahaya bahayane nopo mergane nang dalan nono Rimalang mula kono kuwi desa Rimalang. Tasih sarengan kare sandur ketoprak sundul. Eling dia terus sudah pernah ya. Lagi oh, ngetekok pemainnya tau Mas Jono pemainnya lagi oleh dakop adalah la corona ngamuk bosan ya. Assalamualaikum. Maka wonten pamuditan apa nih kak Mbak Mimin? Iya ayo wonten Idam Sari. Idam Sari Bapak ngesake tembangan tembangan sampun niko tok pak ya monggo. Ah niko dalam Gubuk Asmara. Asmara sing kepenak ya iku, Mbak. Lah kok penak? Ning gubuk adem, Mbak. Oh, tahu ya. Tahu ping 17 ndekane. Ya apa? Masih meker-meker aku. Lah ngopo kuwi? Ngopo? Dadu wale ah. Ngopo? Diaturi gubuk Asmara nggih, Mbak. Manut. Enci, sing kepenak. Ya iya. Wis kadung. Mas, Mas Budi, petuk idolane iki. Pak sinten ayo. Pak ya. Pak Yasri. Pak De Yasri. Oh, Pak Yasri. Nek mriko 100 lho, Pak. Aja larang-larang. Nek kene 50 lah, Pak. 35 wae. Endi ya, Pak? Tak gone suntik kabeh, Pak. Walah, kok suntik kabeh kok terus. Ora rasa suntik kabeh. Aku iki metengan. Dome toplek. Embel.
Ciripa kok aku wah. Iya aku wah. Iya. Goblok. Ayo lah nyambung piye to. Ciripa aku wah. Loh ya bener. Wis bener mas. Lu jenemu lak Ciripa. Iya. Aku wah. Ora. Ciripa. Aku wah. Ambuh. Ais boh. Wis kono do bantingan ning mburi sik. Mau ketiman. Ngaku ndek iki dibanting malah ambe yen ku mati. Lagi-lagi kono nyebar gosip. Iki anak bojoku melu kabeh nang kene. Ora kok, Mas. Ini tenggo kengko demen aku tenanan. Alah-alah mbok akoni lho. Aku paling setancer yo. Sesek apa yo doyan, Mas? Heh? Doyan. Batinku bentuk botoko 1000 nul karo ngono. Nek mendem heh. Garo. Nek go kledikan, Mas. Alah wong edan. Mas ayo. Cetetan. Yo. Satu lagi.